Wonten Riana Audio Mbak Yu Koir kula semanggaken jengkar saking Sasono Palenggan. Koir milik Gia to. Aku ki lali karo Mbak Koir. Zalalilah. Koir milik Gia. Satu permintaan dari Soibul aja ya. Nggih. Lali janjine. Saking Ibu Suwini. Ibu Suwi. Suwini. Iya. Suwini lho Mas. Lah yo mergone suwi. Nggih mika piyantune. Aja Ibu saged mbok pilih nderek mriki monggo lho Bu nggih. Nggih. Bu Suwini. Bu Suwini kalih mbake monggo ndereke mriki. Nderek mriki. Iya engko Iya, bagian monggo. sinden. Oke. Siap. Oke. Iya. Oke. Lah piye nek siap kok amune moh kok mau bantah neh. Iya, aku bento. Lah mau arani gendeng kaya bento. Duh, gendeng. Aku wis omong petani abis. Nek sabar to bento. Kalem, santai. Ya ya yo, ya ya yo. Dina minggu sing
satu permintaan dari Bu Suini. Ya, lali janjinya sudah.